wa syuhudi alfi janazatin lan nekani 1000 jenazah, nekani wong mati iku ganjarane gede. Bahkan nek siji hadis Kanjeng Nabi ngendika sampeyan nek nekani wong mati ana kancane tanggane mati sampeyan nekani sampai teko omahe tok iku oleh ganjaran padha karo sedekah masak gunung. Tapi nek sampeyan ngetutno sampai teko kuburan padha karo sedekah mas 2 gunung. Lho kena apa? Wong nyelamat wong mati ganjarane kok gedene setengah mati. Soalnya itu merupakan peringatan yang luar biasa. Belingo kaya apa to menungso nalikane roh kancane mati terus didusi, ditunggoni ae kancane didusi, mesti menungso asale rokokan iso ngguyu lekek-lekek malah mikir-mikir iya saiki kancaku sing mati didusi ben-ben sing ngedusi aku sapa ya. Nakale kalong sing asale senengane ngombe toak medun dadi ngombe legen kan lumayan. Apa maneh roh kancane diungkusi ditaleni nang melok ngungkusi melok naleni. Nah kalau kaya apa wong mau merosot nakale eling nek dheweke besok bakal diungkusi ditaleni telu. Apa maneh sampe nunggoni dikubur diwasi kancane dilebokno kuburan. Iya ya saiki kancaku sing dilebokno kuburan bisa aku dilebokno kaya iku. Ya nek kuburan kene cah penak. Mergo anget tanahe wedi gak ono banyune. Bareng kuburan daerah Babat ngene iki delok ayo. Oh. Ya bletokan iki lho, campur banyu dikuras gak iso. Ayo kaya Sri Kandi, ganteng kok kaya Arjuna. Nek dilebokno kuburan Babat kecepok campur bletokan ya iku saiki benek kotor saiki kotor besok dilebokno bletokan dipetel perkutuk lho sebab nekani jenazah iku nggarai eling yang bukan-bukan, peringatan yang luar biasa. Sebab iku janjine Kanjeng Nabi ganjarane gede sampai dipadakno sedekah mas pirang-pirang gunung ya.